Tragedi anak kos di bulan puasa. Poso nih, gue dianggap poso. Bel, turun turun poso turun rek. Bel. Kabur uang lari kira gue gara. Bel. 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 Jarum apa? Noman klimprak turu Wong puasa ngene iki ya. Turu tok lho ibadah. Ojo mbegah. Ya wis aku gak turu aku. Hei, tangi. Apa sih? Ora turu gak tangi. Wis wae buka ta? Buka. Iki lho wis subuh. Loh, ya piye terusan? Rong buka ya? Rong sahur bisa. Lah kok wis subuh bareng iki? Iyalah. Lalu, romang sampe kene bakul kalo. Salahe turu ora ngerti wayah. Ya wis, lanjut turune. Oh no. Posone ya, Bos. Ya remuk ngene iki wetengku. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Apa mokel yo? Gayamu. A few moments later. Halo, Beb. Iya. Halo, Beb. Beb, besok jalan yuk. Dolana endi lho, Beb? Sesuk iku poso kok yo. Ya ngabuburit lah. Sambil merayakan hari kita kok. Hari opo iku? Lah besok itu hari apa coba? Masa kamu lupa? Sik, Beb. Sesuk bukannya hari Kemis ah? Kamu kok selalu gitu sih? Hari jadi kita saja lupa. Aku nggak penting banget bagimu ya. Gak ngono lho, Beb. Ancen aku lali ya. Alah, udahlah terserah. Kita putus saja kalau gitu. Yalah, terus cenasu ane jenenge wong lali ya. Ya Allah, cobaan bulan puasa ya Allah. Terus piye ngene iki? Kok tak mokel wis. Sumpek ini. Lah beku nanti. Salam bu. Loh. Lah rokok kemang nanti? Belas. Oh, sumpek ngene kok ya. Kenapa gitu? Kayak umumet ya poso-poso. Tapi ya, dino iki mang double ya cobane. Yang pertama, iki mang aku lali hari jadi nih karo bebekku, terus diputus nih. Yang keloro, HP kubuh nanti. Terus pengen mokel mang, pengen rokok gak siji loh. Hilang menisan kok ya, Bah. Aduh. Terawang kempluk kuwi. Iku lah HP-mu ning ngono. Rokokmu ya ning kupingmu. Oh, bocah paling bener aja nih pedone gendaanmu. Wong lalian. Soalnya gendaanmu barang kowe wis paling bener kowe yang pedot aja nih. Lah matamu ah. Kenapa kowe iki? Poso-poso kowe rokok. Alah, mokel ya. Dilu lo mokel. Kurang dilu iki lho bukane. Yalah, pe mokel dilu Melaku ae, sana. Oke, yuk.
nokel ning gini ae. Enak langsung mangan sego, rasa rokokan. Matane. Mengeng-mengeng. Rapopo. Ya sih. Oke le. Ojo dilingno sik to, nek aku poso. Lali yo digawe ya. Loh, jare Pak Ustad to, lali lu pagah sah posone. Ya iku nek lali tenanan. Lah iki lali gawe. Alah, pokok lali ku yo orang batal posone. Lah kowe lapo kene? Awi aku ora buka karo gak sahur e. Lah yo pore iki untungku. Aku yo padha iku. Bisa power ya. Lah nek pergi kelapo kowe? Tak melok lali nek poso. Ajur. Kok utak? Jadi kelapo. Lho wis subuh. Oh iya, kakak ya. Kiri putih kan. Oh iya. Ya wis. Aksan, Tapi piye terusan? nyawangmu nang Dodi. Tuh, san ready ya? Tadi Tuh, dua. rumah samu bakul kalo. Salahe turu ae lho. Lah bos Cok. Bener. Salahe turu ae ora ngerti wayah. Ya wis lanjut. Nah, ya wis dilanjut. Salahe turu ae. Salahe lali. Balik. Ready? Turu ngerti wayah. Ya wis lanjut. Nggak serimpet. Hah? Pantun gak? Apa nih? Gak. Ready? Ya wis, nang dilanjut nek turu. Salahe. Loh, kok disebut lek turu? Terus nah dilanjut ngono lho. Gak usah ada turu nih. Kan dilanjutin maksudnya dilanjut posone. Ready? Ya wis, nang dilanjut turu nih. Gak enak turu. Gak enak turu nih. Dilanjutin maksudnya dilanjut poso. Lo kan turu. Kowe iki nyeneni wong turu, malah kon ngomong turu nih. Ayo boleh deh. Sampai turu wae karo riwayah. Ready? Action. Sik, kandang metu lah apa? Ngenteni dhek ngombe ta. Oke. Ojo dilingno sik. Sik, kalian bengali sik. Ngomong lah. Boleh nang san gas. Kan ya sik. Kok kene gak apa wis? Tak pedot. Langsung ngaku. Apa ngomong sik. Gue kaget ngono lho. Kaget sih, lah aku ngesutian ben ngale ben ngawe buka lawan. Hilang wis deh. Mari tuntas syutingnya.